hadil ayati dalam antara ikilah biro-biro ayat. Fahadha mongko utawi ikilah tadrijen Ewa amsalulan biro-biro padani hadha iku mimma setengah sang barang ilayu geni kang ora semugi bihi dalam apa ilang nakal kejaba dalil nakal wasimaulan kejaba dalil simai fal Qur'an mongko kaya Al-Qur'an in awali setengah saking kawetan Al-Qur'an ila akhiri itu mongko maring akhir Al-Qur'an iku wal khalid ora sepi ada cici saking ikilah jenis di annahu karena satamane Al-Qur'an iku unzila den turunaken apa Al-Qur'an bilughatil Arabi kelawan bahasa Arab sampai pamane berdoa apa jenenge ya Allah mugi Bapak Ibu kula teng griya diparingi sehat walafiat yo mustajabah. Soalnya doane santri jane di lain melain Qadar tok santri ku wis dongane mustajabah kanggo nang tuane terutama. Apa maneh pas petuk Lailatul Qadar sama donga wong tuwa ya tak mustajabah. Ya Allah, muga-muga Bapak Ibu tak pakan ibadah. Bahkan mongko ana apa Al-Qur'an iku mustamilan mengku al-asnafi kalamihi ing atas pira-pira warnane pantane kalame warnane pantane kalame wong Arab min ijazin ayane saking mangakan warna wata tawilin lan dawahakan wa idmarin lan nyimpen muhadfi dawahakan lan dua wahid dalilan ganti wata katimin lan dinginakan wata akhirin lan akhirakan lihat supaya ana apa dalika mengkono mustamilan iku mufahiman menangakan lahu maring wong Arab wa mujizan lan ngapesaken fi haki ing dalem haki wong Arab wa kul manangka ta saben-saben wong iktapakan ngalap cukup sapa man bi fahmi dhahiril arabiyyati kelawan maham dhahiri bahasa Arab wa badar lan cepetan sapa man ila tafsiril Qur'ani maring tafsir Al-Qur'an walam yastadhir lan ora amrih jelas sapa man disimai kelawan dalil simai wa nakalilan dalil nakal fi hadil umuri dalil ikilah pira-pira perkara bahwa mongko utahe man iku dahilun laku iman ing dalem mufassarokan jelasaken sapa man Al-Qur'an biru-biru kelawan pendapat diwini man mislu ayifima iku sepadane artinya tofam sepeman minal ummati sang lafaz ummah al makna ing arti al asyhur kang masyhur kang luwih masyhur minhu saking al ummah kaya ilmu kocondong apa to bau watake man waro ibulan pendapat tema ilahi maring makna asyhur Faidah sami amung kana kene krungu sapa manhu ing al-ummah fi mawdin ing dalem panggonan akhir kang ono malah karena kok malah kocondong sapa man diri kelawan pendapat man condong ilmu maring barang sami akan krungu sapa manhu ing min masyhuri maknahu saking masyhuri artine al-ummah wa tarakalan ingga sabaman tasba'an nakli ing niti-niti dalil nakal dikasirin ing dalam akeh min ma'ani satana saking kira-kira maknane al-ummah ba'ala mengkotai ikilah yufhim iku ma barang yuktin kang mungkin apa ya kunar betonos apa ma iku manian
mun yen den cegah opoan umah dolan tafahumi dudu amri paham li asroril ma'ani maring pira-pira rahasiane pira-pira makna kama sabako kaya kama kaya barang sabako kang wis dingin apa mafaidah asal mengkonalikane hasil apa sima dalil sinai biasa bihalil umri kelawan pira-pira padane iki lan pira-pira perkara lima mongko ngerti sapa man zahir tafsir ing jelas tafsir wa walan utawi zahir tafsir iku terjematul alfawi terjemahane pira-pira lafaz wala yakilan ora cukup apa dalika mengkono zahir tafsir fi fahmi haqaiqil ma'ani dalam memahami pira-pira sejati pira-pira arti wa yudraklan bisa ketemu apa al-farqu bedane baina apa iki ma'ani dalam antarane pira-pira sejatine pira-pira arti wa zahiri tafsir lan zahiri tafsir misalnya kala pira-pira pepadan wa walan utahe misal iku anon to asal temene Allah azza wa jalla iku kala dawuh sapa Allah wa ma ramaita lan ora balang sira itramaita ing dalem waktune balang sira walakin Allah lan setamene bisa temene tetapi nek Gusti Allah iku roma balang sapa Allah fadzahir tafsiri mongko utawi zahir tafsiri qauluhu zahir tafsiri qauluhu iku wadihun jelas wa haqiqatu makna ulan utawi sejatine maknane qauluhu iku wong itu angel baina mongko satemene kaulu iku isbatun netepaken lirami maring balang wa nafyun lan nafiaken lahu maring ramiyun wa umalan utawi isbat lan nafi iku mutadodani perlawanan karuni bidahiri dan dohiri malam yufim selagi ini orang malam yukam selagi ini orang faat apa anu satemene wong iku roman balang sapa wong miwajin saking wajah siji walam yarmilan orang balang sapa wong miwajin saking arah kang bener wa minal wajilan iku saking bedalan alladzi kang lam yarmi kang orang balang sapa wong roma mongko balangaken hu ing wong sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla bakadane kaya menunggu mengkono kalu pama romaita romaina pama romaita lahir pola dawuh sapa Allah azza wa jalla Allah taala qatilu padha merangono sira kabeh merangono hum ing kufar yu'adzib monggo bakal nyiksa ing kufar sapa Allah Gusti Allah biabi iku kelawan pira-pira tangan sira kabeh kaya kan mongko nalikane ana sapa mukminin ya mukminin iku al-muqaddirina wong kang perangan kabeh kaya bayakun mongko kaya apa ana sapa Allah Gusti Allah subhanahu wa suci Allah wa ya Allah iku al-ma'dzibu dan kang nyiksa baik kana lan lamun ana sapa Allah taala wa ya Allah iku al-ma'dzibu dan kang nyiksa bitahriki aidin kelawan ngobahaken untuk gerakaken pira-pira tangane mukminin fa mongko utawi apa iku makna amrihin maknane perintahe mukminin bil kitali kelawan perangan wa haqiqatu hadza mongko utawi sejatine ikilah qala ta'ala qatiluhum ya yustamatu den alam tetanggenan utawa pedoman min barin saking segoro alimin kang agung min ulumil mukasyifati setengah saking pira-pira ilmu mukasyifah utawa ilmu kebukaane ati layu ini kang ora semuki anu saking tanah bahrin awin apa lahir tafsir jelasin tafsir wa walan utawi bahrin awin iku ayu lama Arab yang terden warui apa wajahun dalan apa wajahu irtibatil af'ali dalam persambungan
kelawan sifat kuwasa al-hadisati kang ayat wa yubimulan teba apa wajhu irtibatil kudrati dalan persambungane sifat kudro di kudrati lain kelawan sifat kudro Allah azza wa jalla ataya kasyifu iku dadi kabuka wa ta'ido umuri ing dalam salisi pertelane utawa jelase pira-pira perkara kasiratin kan akeh kawa midoten kan angel apa sideku koli benere gawe Allah azza wa jalla wa ramaita ramaita walakin Allah rama rupane dawuh wa ramaita ramaita walakin Allah rama wala alal umrolan manawa umur iku law afaqala law unfiko law noten nafakohaken apa umur dan apa den gunakaken fi istikshafi asrori ada ing dalem amrih kabukae pira-pira rahasiane hadalana pira-pira rahasiane iki lanakno wa malan barang yartabitu kang hubungan apa ma bimuqaddam bimuqaddimati kelawan pira-pira muqaddimai utawa awalane hadal makna walawaiki lan pira-pira nusuli hadal makna lanakoti moro mongko ora bakal langkoti mongko ora bakal entek apa hal umur qabla istifai jami'i lawahiki ing dalem sadurunge nuhoni sekabehane pira-pira susulane hadal makna wa ma min kalimatin lan ora ana utawi saking kalimat lan ora ana utawi kalimat minal Qur'ani setengah saking Al-Qur'an iku illa kejaba wa tahqiqu halan utawi sejatine kalimat iku muhawijun butuhaken ilang istirani kamar yang sepadane mengkono istiksyafi wa inna ma yakashifulan angin pestine dadi kebuka apa Al-Qur'an lirrosikhina kedue pira-pira wong kang tumancet atine fil ilmi dalam ilmu min asrori setengah nyatane setengah saking pira-pira rahasiane Al-Qur'an bi qadri waza roti ulmihim kelawan kira-kirane pira-pira tumancepe ilmune rasikhin wa sifati kulbihim lan pira-pira bersih pira-pira atine rasikhin wa tawfiri dawaihim lan sampurnane pengajake rasikhin ala tadabburi ngatasi angen-angen wa tadriji wa tadridi iblan milikine rasikhin ditalabi maring nyupri wa yakunulan ana iku likuli wahidin kedue saben-saben wong siji apa hadun wates utawa batas fitaroki ing dalam munggah ilang derajatin maring derajat ahla kang luwih luhur minggu tinimbang saking hadun wa amal istifa'u anapun utawi amrih nuhoni iku falamat tema mongko ora ana gon arep iku maujud ora nggon arep iku maujud fihi ing dalem al istifa walau kana lan lamun ana apa bali sekoro iku midatan dadi maksi wal asyaru lan ana apa pira-pira wiwitan iku akalaman dadi pulpeni asrul kalimatilai mongko utawi pira-pira rahasia pira-pira kalimat Allah iku lali ayat ora ana katok iku maujud lah kedue kalimatillah batang fadu mongko tek apa
apa illa bahrun mongko entek apa al illa bahrun kejaba segara al bahru batang padu mongko entek apa al bahru asale bisa wala al bahru apa al bahru segara qabla antafada ing dalam sadurunge arep yen entek apa kalimatullahi kalimate Allah pira-pira kalimate Allah azza wa jalla pamin hada mongko pamin hadal wajhi mongko iku setengah saking ikilah wajah utawa dalan tatafawutu beda-beda sapa al-khalqu makhluk fil fahmi dalam memahami pira-pira rahasiane Al-Qur'an badal isyiraki dalam sawise kambulan utawa sekutan fi ma'rifati ghairi tafsiri ing dalam ngawerui dohire tafsir wa dohire tafsir lan dohire tafsir iku layugni ora nyukupi ora semoga apa dohire tafsir anhu saking paham utawa fahmi wa min salulan utai pira-pira contone fahmi iku fahmun fahmu fa iku fahima faham sapa batu arbabil qulubi setengah pira-pira kang duweni peningal pira-pira ati mikoli nyatane saking gawe Nabi sallallahu alaihi wasallam sujudi dalam sujud Nabi a'udzu nyuwun pangreksa sampeyan diri do kelawan ridho Tuhan min suhtika saking bendu Tuhan utawa benci Tuhan wa a'udzu lan nyuwun pangreksa sampeyan diri mu'afatika kelawan kawilujengan Tuhan kawilujengan keselamatan Assalamualaikum Waalaikumsalam berkacane salaman pripun gak wilujeng ya apa jawab pripun gak wilujeng cah ya apa jawab ana sing sami-sami arek putri ana sing ngabani sae sing apik apa jarene wong kuno pripun kabar wilujeng jawabe pangestu mas menoku badika saking pira-pira siksa Tuhan Pa'udhu lanjun paksa sampai sedika kelakuan nikah ya saking azab Tuhan la aswi ora bisa ngitung sampai sanaan ing pujian alika ing atas Tuhan anta utai sian Tuhan iku kama asnaita koyo oleh wis muji Tuhan alamsika ing atase dat Tuhan ana wis temene kelakuan iku kilat dan disatakan lagu maring Nabi sujud sira wa ketarib lan marko sira wajada mongko nemu sapa Nabi al-qurba ing para disujudi dalam sujud panalur ningali sapa Nabi ila sifat maring pira-pira sifat wasti'adilan maring lan wasti'ada lan amri pangreksa perlindungan sapa Nabi bibadian lan setengah asyifat tadin saking setengah baik dari do mongko satamene ridho wasuk tolan bendu iku asifani sifat karone semazatan nuli tambah apa korbu parke kanjeng Nabi bantaraja mongko kalbu apa alkorbu parak al awal kang kalitan bihi ing dalam korbu paroko mongko munggah sabanjur Nabi
ilalati maring dat pakola mongko dawuh sapa Nabi donga sapa Nabi a'udzu nyuwun pangreksa samesun bika kelawan Tuhan mingka saking azab Tuhan semazatan nuli tambah apa korbu pareke Nabi bima kelawan barang istahya kang isin sapa anjing Nabi bi kelawan minan isti'adzati saking nyuwun kareksa ala basatil qurbi ing atase lemehi par pastaja mongko fungsi sapa Nabi ilasani maring muji paangsa mongko muji sapa Nabi dikoli kalawan dawe Nabi la aksi sanaan alaika rupane la aksi sanaan alaika cuma aliman ngerti sapa Nabi ana dalika ing satamene mengkon-mengkon la aksi sanaan alaika iku kusuran cepat pakola mongko dawuh sapa Nabi matur sapa Nabi anta utawi Tuhan iku kama asnanta kaya oleh wis puji Tuhan ala nafsika ing atase Tuhan dewi bali mongko utawi ikilah pira-pira rahasiane Al-Qur'an iku khawatirun pira-pira kerenteng tuftahu kang den buka apa khawatir ya batil kulubi kedue pira-pira wong kang duweni paningal ati semanuli lah iku tetep kedue khawatir awarun utawi pira-pira makna lembut wara ada dalam sagurine ikilah makna kang wis den tutur wawalan utawi awarun iku fahmu makna kurbi faham maknane peparek waktu sosilan nentokaken korbun disujudi kelawan sujud wa mana isti'adzatul utawi maknane nyuwun pangreksa wa makna isti'adzati lan utawi maknane nyuwun pangreksa min sifatin saking sifat siji bisifatin kelawan sifat kang bener wa min ulan saking Allah wa bilan kelawan Allah wa asraru dalika lan pira-pira rahasiane mangkun makna isti'adzah iku kasiratun akeh walayatul lan ora nutuaken apa tafsiri iri lafat alaihi dengan tasir makna walisalan orang palabdul lafat wa lafat iku munakitkan melawani iri tafsiri mari iri tafsir balua balik utawi ma'alafat iku istikmalun nyampurnaaken lahu maring dhahiri tafsir wa usulan napungaken utawa nekaaken ilahi babi maring pira-pira patine tafsir al-dhahiri saking dhahiri tafsir wa hadza mongko ikilah makna mazkur iku mabarang nuridu kang wis ngarepaken sapa yasun nuridu alifahmil maring faham pira-pira makna al-adinati kang batin lama ora ibarat yunati bukan merlawani apa ma'al dhahira ing dhahir wallahu lan utai Gusti Allah iku alamul luwih mutanani summa tama wis sampurna apa kitab buat tilawati kitab tata kramane maos Al-Qur'an walhamdulillah utai sekabeh puji kulillahi mung kagungan Gusti Allah
Rabbil alamin kang mengeran wong alam-alam kabeh. Wassalatu lan utai tambahi rahmat kasih sayang wassalam lan keselamatan iku ala Muhammadin muga-muga tetep ing atase Gusti Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad pada luwih hari nanti kanjeng Nabi disebut hanya ala Muhammad larang disindir khatamin nabiyina kang dadi pungkasane para nabi kabeh wala kuli abdin lan muga-muga tetep ing atase saben-saben kawula Mustafa kang den pilih saka abuli abdin mingkulil alamin nyatane saking saben-saben wong ngalam-ngalam kabeh wa ala ali Muhammad lan ing atas muga-muga ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad lan pira-pira sahabat Kanjeng Nabi Muhammad. Assalamualaikum paring keselamatan sapa Gusti Allah. Wallahu a'lam bishawab. Ingkang terakhir kali tutupan awal itu akhir kini wonten kekirangan dalam segi napa kemawon terutama ucapan kula nyuwun pangapunten ingkang sagung-agungi ingkang sadawa-dawane lebih panjang dari sepur lagu. Kada samsan ndak pati kaset. Muga-muga ngaji kita niki cocok kali jenenge tabarukan. Napa tabarukan? Ngalap berkah teman-temenan, ngalap barokah teman-temenan. Muga-muga asal barokah teman-temenan. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyah al-fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.